Namanya jigo sore, aku nyamanya kantil ya, Dir. Kan biar aku ya. Iya, iki sidane lek kok grecekne ngenteni, Pur. Iya. Saiki jarang Pur eno. Mawang kan bareng iki. Apa nih? Ganti. Alang kerek ning ngarep wong madel. Agel muat ae. Burung teko nggon kok. Burung karo. Rasa sange pacul. Nglejungan, arah koyo godhog. Nglejungan to, Mbah, koyo godhog, Mbah, oleh angin kok. Polo. Kene, jane iki manganan. Iya, lho. Kene. Iki barang iki. Kene. Terus iki bang ratinya iki. Berarti naik kowe. Iya, tenan gue ning ratinya iki. Gede ning kon kene. Ditang takut kowe. Bisa tang takut. Cuma tak ngorane ra. Lah kowe dhewe lek wis dituku gedangmu kok ora dituku pisan, Mbah. Dadah. Gedangmu kawak kan lho, Mbah. Kok ora kok dol pisan kok wis tuwek. Raja ijo. Cucu tadol to. Kuwi 15.000. urung diketok kuwi. Wis setengah bulan. Lah ya urung diketok kuwi. Turun diketok Mas. Sapa nuku? Amin jan. Kok kabeh. Mbuh rene padha kon dagang mlegot. Dikit 6 karat. Ya lah ini oke anu rezeki. Iki kan sing kono kabeh, lampune mati tinggi nyampe dicekap di Pak. Nah, nya sebane ndak empan bangga. Iki kabeh di Anu kono. ning power buang kok sisan. Tawon kok. Buang kok di tahun berjan bungkus. Nendek mendem. Ya macul lemah garing. Judu. Oke. Cukup ya Pak ini. Isunya di Mantap. patang puluh pinjil ini. Padha aku sampean nggih. Padha aku. Ya, patang puluh pinjil. Kalau kau anu. Oh ya. Kamu 80 ae. Ono siji 80. Ono siji. Oh aku pasar aku kakangane kangmu sing ora dadi. Iya. Itu song. Mur pura lu ninggale. Karena kamu mungkin si anu kayak stem lah, lima sakati pantara lah. Iya. Ke Jakarta lah iya. Aku sih.
Ini Jumo katok kuwi jarak yo bro-bro. Utang jen iki. Saling aku Iki kira-kira rada pas itu. pas aku iki ki opaan to. Susulan budi ya dan Ndak santai. iya. Nek kuwi telu kuwi setel. Entar kuwi. Ini setan. Setan ini. Mana? Rumah sampai siap. Maka aku tuh sing baca Iki 600. kita ngatur. Sampai itu Bu. Sing kaku. Murah udah sih. Iya. Amun. Kelas dhewe. Kelas di bengkel. Kalau yang sumber-sumber dari 500. Apa? Gambar kamu udah malah gambar yang krimen sekarang ya murah. Kan ini pesakan 500. Total Iya. Kan second misal. yo murah second Rene anu bane pas pakai sarine ngono piro wis lah. Lek ning PT ki anu kacake ru dikirim. Lek ning sawit. Ban sepeda ngono Bu. Apa lagi? Lagi. Iya tapi sayangnya kok ora dikirim. Lek medun kuwi alon-alon. Nyuruh pena angkong ini karo sing gendeng loro, abot lah sing loro. Ini lho Pak. Maksudnya anu kritikan ngeten iki. Sing gane loro ka abot ngono. Dalam mengerti murah ndak. Ini ngenteng-ngenteng kok lek wong mundur kelas-kelasan ki nggo ramban ki ning kritikan ayu ngono ki dibanter. Keke laker kan? Ya laker ya. Jangan gila ya lek Lu sing yang motor iya. Gila medun yo nang rime yo. Oh, nang randu. ra digone. Iya randu. Wong kena dampak tanah gerak ki pilih yang Banjar ya Pak Tam. Nggih. Ora nggon apik banget. Randu. Ya mau mandi ning ereng-ereng malah nang. Terus tuh kritikan ayu gitu. Bener, hasil ku nek masa uang lu lo nyekate apa. Harapan aku Bobby enak-enak Iki kelaker. Apa mau aja wani aku. nyala Lu sing yang motor badet. Oh iya kamu dia tuh bukan aku tuh berarti tentang semua. Indo enggak lagi deh. sebenarnya bikin kata aku lawang kuwi waduh lawang kuwi Ini lumayan lah. Awang-awang. Itu lagi ra. Nah, ini salah. berang Di. berang dan bentuk Alah. Kalau pertumbuhan ini Pak. Gue saya tak pon sama Mas. iya benar Dua. Kan gini kali namanya kok. Lihat pertama tadi jumblong.
Jangan itu ya ngetik kayak rene. Enak ini. Saya teko iki. Pinggiran. Oh iki deh. Teko sama topak. Oh, kan. Itu loh, dulu. Dulu. Itu enggak apa. Pacul sini kan banyak balik. Jadi tampil telang kok besar. Ini kalau saya ya, No. enggak saya kira Tinggal ke wanci-wanci. kemudian kan sendiri sampai saya Ini longgare. Heh? Iya tilatrakne Mbah Sik. Bataku. Boleh enak ya. nampak kena dia. Kira kono nang berapa? Ya ini. Gowo, kosakil. Gaman gowo. Unggalmu kan gampingan. Nikel. Ya, nampak dia ini. Gua pirang-pirang sih kan kok buka perang tahun wis bebas. Mana? Udah kucing juga kan. Ini kayu, kita katakan kopong, tapi siapa ini? Iki macam gini Mas ya, ini gini. Coba dicek ke mah gini. Kira ya. Mana lu mau kok? Iki. Apa namanya? Mana? Sana. Ini jadi sudah loh Pak Usen. Ini ada ini itu kali. Saya tidak semuanya. Yang juga sama dengan Gitu. Gowo kok, sopir itu. Ini tuh tahap dua, dua pering. Betul benar ya. Mbak Tata lemah. Iki kan bisa saya orang kan. Iya bisa saiki kira ya. Dia kan makone sasek ngono. Tinggal kan jare kaya raya. Gila tinggal dengan api. Iki asal kira ya.
Kesannya pring mat, pring Jawa ya mat. Kayaknya kayak Parno ki kowe mat duwe. Sendek nih, Japuran. Itu. Contoh dadi piro, Pak? 200. Apa? Sayang. Kira yang. Bener sih lumane doyan. Ndak kelubungan Jawa gitu nih. Gila saya. Satu dong. Tapi pintu nama Untukmu kumat. Untukmu kumat. Tahu berarti. Nah, ini kita ngobrol untuk mana? Sate rosa. Kumat. Karo coklat pasir. Medeni lagi ambok kejadian lur. Gorokne. Ora neng apa? Gedhuan Pak Tam, gedhuan Pak Tam. Dian kepala. Kon gedhu Pak Tam. ini kondisi mangel lho. Angel nyepet kok. Pemain yang tali ditaleni ya aman. Tali ini kok Ya, sabar apamu. Wih, sing nyigar ora? Sing nyigar. Kok rosa pasir sawur. Supaya teleng ki san. Koyo. Dene pada ono kae lho, Mas. Itu lawan. Manggone ning kene. Tare ne iki. Ngene kok sapi. Saya kesana dulu. Sekarang kanan lho. Turun ya, gandengnya benar. Gandeng dulu. Dia bukan orang mulai umum itu umai iya nyesuai nih gue nih atau nggak itu dewi lopas tak ngomong ikan katanya kita agak ngomong jadi sudah di sokoma apa? Supan. Iyo. Nih. Ini ya. Ih. Jam. Jam. Saka berat to. Hanya masih besar, aku mana ni kantil ya, kiri. Kan gerak ni. Iya, iki sidane lek kok grecekne ngenteni, Pur. Iya. Saiki barang Pur eno. Lawan kami bareng iki. Apa nih? Ganti.
Alang kerek ning ngarep omah. Aku muat ae. Urung teko nggon kok. Urung karo. Wis sasange pacul. Iki tidak nirono. Ora mau berarti jubruk iki kono. Iya iki gawang lawang kuwi kok. Iku lawange ganti kabeh.